96,8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nuwun, kula nuwun. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kalian kula wonten ing giaran Arum Dalu. Kula sampun siaga malih badhe ngaturaken tembang-tembang macapat Arum Dalu menika setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mliginipun tembang-tembang macapat kagiyaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit ngantos dumugi tabuh sedasa. Lumantar radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para pamidanget kados padatan kula tetiga wonten Bapak Sigit lajeng Bapak Haji Sugiono. Kanthi menika pareng kula manggi kadang-kadang kula rumiyin. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu Pak Jumuran. Nggih. Nggih, kados pundi? Sehat nggih? Ah ya, ngaten niki wong tuwa iki muni sehat ki ya nyatane isih uya gaji. Nggih, ingkang bahkan senajan uya gaji badhe dhateng pundi menika tasih saged dumugi. Wonten ingkang nuntut. Ah, nggih menika. Tunggaling kanugrahan mila setunggaling kesehatan ngaten. Lajeng Bapak Haji Sugiono. Assalamualaikum Mbak Haji. Sugeng Mbak Haji. Waalaikumsalam. Arep omong dadak dehem dhisik. Injih kawitatan kausan tansah lumeber dumateng sagung para-para miarsi Radio Gemilang Awan. Mriginipun wonten adicara Arum Dalu. Arum Dalu. Inggih mugi tansah napa nggih manggih karajan satemah wonten dalu menika saged nyimak lumantar radionipun nggih 96,8 Gemilang FM. Mbak pilih ingkang boten saged dalu menika nyetel langsung apa terus langsung saged muter YouTube nggih. Kanal YouTube pun kados pepunden ingkang saking sambil rembe niki Jawa Mas aku karo leye-leye tak baleni nyetel maca parunah sae. Nggih, ngaturaken ageng panuwun ingkang saestu sampun menapa Bapak Sigit saben-saben ngendika menika suka kawigatosan ngaten nggih tumrap budaya Jawi mliginipun tembang-tembang macapat nggih. Para pamirsa bilih dalu menika Arum Dalu badhe ngaturaken materi ingkang gayut kalian wontenipun lomba utawi patemboyo saben-saben wonten ing setunggal warsa sepindah ngaten nggih Bapak tumrap pawiyatan imo menika pawiyatan dasar lajeng pawiyatan menengah menika saben-saben ngaten menika tansah ngawontenaken lomba utawi menapa patemboyo makaten nggih. Nah, ingkang mapsi menika materinipun tasih kados warsa kala wingi taun wingi ajeg. Lajeng ingkang FTBI menika samenika materinipun benten. Dene tuladanipun kados ingkang siaran kala wingi menika Bapak Sigit sampun ngaturaken setunggaling ancer-ancer ngaten Ibu Bapak Sigit. Kanthi menika para sutresna sugeng dalu sugeng nyawiji lan monggo karana dalu menika mila mirunggan badhe nyinau materi ingkang badhe kagem lomba para putra siswa. Namung saderengipun dipun aturaken materinipun kinarya murwakani kados padatan kepareng kula aturaken sekal rumijil rumiyin menika. Drenging Allah nyuwun mring yang widi
setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nggih tuturipun luhur menika padha ingkang sepisan kula lajengaken padha kalih monggo samya agung ing pamuji kunjuk mring yang manon ten reksa kengecim setan kudane Allah zat kang moho welas asih maca bab puniki bisa rahayu inggih para pamidanget bilih Sekar Mijil kalih padha kinarya murwakani giaran arum dalu menika setunggaling panuwunan utawi panyuwun dhateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung murih pangajabipun budaya Jawa menika tetep rahayu lajeng utaminipun giaran arum dalu wonten ing wekdal menika ugi tansah manggiya rahayu. Amin. Ya, amin. Para pamidanget tumuli kaaturaken sekar macapat ingkang kala wau sampun kula aturaken bilih dalu menika ingkang dipun aturaken dening para paraga wonten ing giaran arum dalu nggih gayut kalian materi lomba MAPSI lan FTBI. Karena kalau wingi sampun sekedhik nyinau utawi menapa nggih kesipun ngotakake wong wingi iki ya urung tau tenan wonten yo nggih gagap-gagap ngoten nggih. Prayoginipun sakmenika dipun nambali rumiyin ingkang FTBI lajeng mangke dipun terasaken ingkang MAPSI. Oh mekaten nggih. Monggo. Nggih. Saking para miyarsi estunipun menawi dalu menika irah-irahanipun MAPSI nggih. Nggih MAPSI. Ning wong menika antawisipun FTBI kalian MAPSI menika meh sami namung padatan ingkang minangka paraga menika meh sami tiyangipun. Padatan. Lajeng kersanipun baleni FTBI rambai sepisan-sepisan ngoten tigang padha menika. Nggih. Saking pilihan ingkang mijil lajeng mangke ingkang wajib rumiyin ingkang mijil lajeng mangke pilihan kalih-kalih ngoten nggih pisan-pisan. Sekar wajib sekar maca 4 mijil laras pelok padet 6 lan nggih cakepanipun nggih. Nggih lajeng kemawon teras dipun sekaraken. Para siswa tansah amarsuti nembah mring yang manon
marang budayane menika kula plantu. Nggih. Kula ambali nggih. Kembali, nggih. Angeluri marang budayane basa sastra dengan kurit semi kok kelantu malih Mboten to. kudune seni kok kula semi Semi. ing bumi pertiwi hamba Buddha baru malih Luhur. hamba Budi luhur kula baleni saka ngarep Nggih. nyuwun pangapunten nggih para miyarsi terus nganggo kacamata kaya Sajake wong kaya-kaya pancen diklerokke ben digatekke. dipun tenggani Mas Kaji lak ya Rada ati panik. menika rada Alah. loyek ngan para siswa tansah amar sudi nembah mringyan manon angeluri marang budayane basa sastra dengan kurit seni ing bumi pertiwi hamba Budi luhur Menika para kadang ingkang sekar wajib tumrap FTBI. Nah niki mijil. Nah menika pilihanipun wonten kalih dipun aturaken kalih-kalihipun nggih Bapak Nggih. Sigit. saking ingkang sekar gambuh buminatan nggih Nggih. Rocinem malurocinem ngreksa budayanipun Indonesia murih Mrih budaya luhur. Indonesia mrih budaya luhur FTBI dadya srananing lewati tansah
sengkut lan gumregut basa Jawa terus gumalang menika Sekar Klambu Guminatan laras Slendro Padet Manyura. Salajengipun yang pilihan setunggal malih menika. Nggih. Ingkang Sekar Macapat Durma Surageget. Nggih. Laras Slendro Padet Songo. Menika kasunyatan ingkang kula tampi. Nggih. Takipun nggih. Nggih. Menika jebul werni kalih. Werni kalih menika dumunung wonten gada ingkang kaping kalih. Ingkang kados pundi menika? Nah, menika ingkang wonten tek ingkang loro ji nemo roji menika loro dhuwur telu dhuwur lajeng roji dhuwur wonten titikipun nginggilipun. Lajeng ingkang Nanging wonten sak koneh tek ingkang ugi kula tampi menika loro inggil karo wonten titikipun lajeng ji nemo roji. Nah roji mboten wonten titikipun tegesipun roji andhap. Menika kula sumanggaaken katur sagung para ingkang tinenggenah. Ingkang tinanggenah utawi kagungan panuwaos pinercaya minangka ingkang menapa ingkang gadhahi jejiban kagungan inggih kagungan wenang. Nggih. Tegesipun menika menapa ingkang dipun kersakaken napa roji iki dhuwur apa roji iki endhek menika sumangga senajan kalih-kalihipun nggih saged kemawon. Namung karana menika badhe kagem lomba nggih mestinipun wonten namung setunggal kemawon. Kula copi nggih. Laras sinemo kang kinayo Sekarang budaya Jawi mekaring kok Pak. Ya ora apa-apa. Mekaring budaya Jawi. Kula ambali nggih. Kirang inggil napa nggih? Nggih. Pun kok. Pun nggih. Tangkinayo mekaring budaya Jawi. Lah, kleru meneh Jawa. Nyun pangapunten. Iki ya karang ya Sunak-sunuk ajar niku kula baleni malih. Lha kok tiba wulu kudune nglegono kok wulu. Jebule sing salah ming lemresani. Tulisane wis bener. Kula bali. Kang kinayo mekaring budaya Jawa proses wakya menika ingkang versi tek ingkang titikipun wonten inggil. Nggih. Sakmenika kula ingkang boten wonten titikipun tegesipun rojine medhun. Nggih. Proses wakya angudi.
sebaten. Nggih, leres. Ojo kampang kembo lan ojo dosembrana munggah cipta rasa budi basa lan sastra jaya budaya Jawi mekaten. Inggih para pamirsa mekaten nggih sawetawis sampun dipun aturaken ingkang materi FTBI. Bentenipun tek werni kalimna namung wonten mriki menika Anudi. Proses Anudi. Wonten titikipun nggih. Nggih, lajeng ingkang tunggal proses wakya Anudi. Alhamdulillah. Dados mangke supados boten menapa kesalahpahaman andon kleru. Mandon baru Aja saling menyalahkan. berselisih pendapat. Menika temtunipun mangke para yuri, para Kedah panitia netepaken. menika netepaken. Ingkang leres menika ingkang pundi? Nggih, ingkang Danipun dipun- sedaya leres namung ingkang pundi ingkang badhe dipun agem. ngaten menika. Menawi leresipun sedaya menika saged dipun leresaken. Nggih, leres menika. Yaniaten Bapak Sigit sakmenika dipun terasaken ingkang materi mapsi. Mapsi nggih. Para pamirsa pilih Kiaran Arum Dalu menika ugi kagiaraken lumantar kanal YouTube panjenengan saged mriksani utawi madosi wonten ing Gemilang FM Official. Ngaten nggih utawi mbok pilih panjenengan ing samangke kepareng badhe kintun-kintun utawi senggol-senggol dhateng kadang sanes utawi sederek menika saged nutul nomor WA-nipun 081589689668. Kados dene kadang kula ingkang wonten ing Bandungan nggih, Raka Mas Yarkoni. Sugeng dalu Pak Yarkoni, mugi-mugi dalu menika midhangetaken Kiaran Arum Dalu nggih. Sarengan kalian garwa putra wayah mugi-mugi sedaya tansah winantu ing kawilujengan tansah manggih kabagas warasan bagya lan mulya ngaten nggih lan dalu menika nyawiji midhangetaken Kiaran Arum Dalu. Niki kan kancane kula sing asmane Pak Yarkoni niku pancen yaine ngangeni. Oh, ngoten saling wonten pundi? Wonten ing Bandungan Bandung. Gondosuli. Bandungan apa Bandungan? Bandungan Ing Bandungan. Gondosuli. Iya, iya. Le ngangeni pripun nek ketemu nek ora yele-yelan ora padha trimane. Nggih. kan apik ngoten ya ora apa-apa gitu. Nggih. Dasar panjenengan menawi mboten ngeyel ya gila ta. Ah nggih. Ora lajeng ketemune ngeyel do ngeyel tak dadi yele-yelan. Aya ing ngeyelan. Langkung-langkung ingkang dipun tenggo-tenggo wiyanipun menika kadang ingkang wonten sedayu Raka Mas Warodin. Ditunggu malih Mas Warodin WA-ne kala mangsa niki ya ngirimke parian apa tembang ngaten menika ora badhe langkung ndadosaken suka bingahing kula ketiga Mas Warodin. Makaten nggih, nggih. Nggih. Pilih sak wentawis ugi saged nicil kirim-kirim rumiyin Bapak Haji utawi Bapak Sigit kersanipun mangke para kadang ingkang midhangetaken menika. Nggih, matur nuwun sanget nggih. Kula tak dhisiki niki katur kadang kula
kidalang wonten ing Wertayudan Pak Praja nggih wis Oh, kasih Praja lebih Hati. WA nggih. Mugi midhangetaken sekar maca pat sinambi napa nggih. Leye-leye napa sinambi Sinambi menapa kemawon. menapa kemawon nggih. Lajeng wonten ing Blangkunan menika ya wis kirim aku wis jingkleng. Nggih, sugeng dalu Mas Har. Mugi Mas. Ngatosaken siaran menika. nggih. Nah, Pak sinten Haryanto Dibyo nggih. Lajeng wonten Mas Pak MC. wonten panggilan niku wonten Bapak Dr. Andes Haji Abdul Fatah nggih. Menika ya sok-sok mirengke nggih. Langkung kadang kula muda wonten panggilan kidul menika Dimas Yubaidi sinambi leye-leye milang usuk paribasan karo mirengke maca pate sugeng dalu nggih. Lan Kagem Bapak Daryono wonten ing Taman Blondo sugeng midhangetaken menika rin kemawon nggih. Nggih. Bapak Sigit mbok pilih nicil kinton-kinton utawi Nicil Wirawin. Oh ngaten nggih. Sagung para miyarsi dene sayembara MAPSI, lomba MAPSI tingkat pawiyatan dasar Mligine bab tembang maca pat. ngaten Karena MAPSI menika wonten pinten-pinten warni-warni nggih. menapa cabang. Nggih, mligi sekar maca pat sampun dipun tetepaken dilalah menika saben warsa sami. Wajibipun gandang gula panglipur turu lare Tumrap ingkang putra menika ingkang putra ingkang putri. Lajeng ingkang Dene putra ingkang putra gandang gula penganten anyar. Larasipun sami laras petok belok ora petok patet 6. laras belok patet 6. Jane belok patet 6 lah singkatane petot. Nggih, rasa kula wau. Bila kula nggih mboten nglepataken. Karena panjenengan mila anggenipun maos menika sampun kalih-kalihipun diwaos pisan ndak dadi petet. Karena tadi dipun sekaraken padune niku. dipun sekaraken titilarasipun rumiyin menapa Prayoginipun titilarasipun rumiyin sarambahan lajeng mangke materinipun ingkang cakepan sarambahan. Karena nggih menika wonten 3 dong. nggih. Ingkang wajib putri rumiyin nggih. Nggih, monggo. Gandang gula panglipur turu lare laras Pelok patet. petot patet 6 kula andapaken sekedhik Cirolo Nangalo cinam nam cirelo nam ciroro cimonan malo lumanan nam maluro ciro cinam nam ciro ciro nanan ro cici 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 lumanan roro ciro cinam nam ciro
Nggih, sampeyan lajeng cakepanipun. Kuaturaken malih lawali bilih wonten Sekar Maca Bab bilih saklebeting gatra menika dumadi saking suku Katawi apa? Wando. Dumadi saking wolung wando langkung. Dadi 8 sama 10 niku langkung saking wolung wando utawi wolung suku kata utawi wolung pakecapan. Wolung arep gawe conto ki. Masih bingung. Ha contoh Luwih cethu. sak kecap, sak wando utawi sak suku kata menika saged dipun wontenaken ndeg-ndegan. Menawi langkung saking 8. Nggih. Namung Menawi 8 mandhap menika saged dipun wontenaken ndeg-ndegan ning langkung prayogi menawi bablas. Ngaten. dados langkung utami menika boten wonten mandhegipun. Oh nggih. Boten ta menika. Ngaten menika. Nggih. Ingkang kamat menika kula ndhek. Karana wonten 11 wando. 11 napa sedasa? 11. Oh, sedasa. 10 nggih. Sedasa wando menika saged dipun kula bali nggih. Ingkang kamat ing surat al-asri surat ingkang kaping 103 mung telung ayat cacahe tapi tegesipun demi wektu utawi wanci mangkono wertini wigatining wektu datang ngemongake asar ajining wektu yekti tanpa upami kongsi tanpa guna. Menika namung menawi dandang gula mapsi menika kalih padha. Nah, ngatos-atos padha ingkang kaping kalih Gatra sepisan. Wonten ing gatra sepisan menika pamedhotipun boten dipun keparengaken lajeng ngowahi pangertosan tembung, Ngowahi Arti. maknaning tembung. Nah, dipun serat dene jarwane ayat kaping duwi. Nek kalau wau lak ingkang kamot sekecap ingkang kamot ane dipun sami kalian Ingkang kaca kamot sepisan lajeng unine ngaten dene jarwa
Nah, Nek ayat. Ah, nek ayatnya napa? tegesipun menika papan anggenipun mandek tau Inggih. yang dipun kersakaken. Nah, Ngaten. tuladanipun monggo. Menika janipun merdika. Nanging salah tunggalipun ngaten. Dene jarwane ayat kaping dwi. Menawa mboten dipun pedhot. Nggih, menika malah bablas nggih. Malah bablas malah langkung Sketsa. sae. Wonten ingkang medhotipun ngaten. Dene jarwane ayat kaping dwi. Menika nggih saged. Ning menika langkung sae menawi saged bablas. Nah, supados menika bablas mboten kepedotan napas, anggenipun nyerot napas ya rada sing temenanan. Nggih, niku nek cara almarhum Pak Sicule nyolong napas. Nggih. Nah, gitu. Dene jarwane ayat kaping dwi. Ngaten ya. Nggih, nggih. Terus Saya tine manungsa menika padha kapitunan kabeh. Dene ayat katelu kejaba wong kang padha mukmin lan sarta gelem suka pemot lingkinelingan ingkang hat lan wepemot netepi sabar sayekti wis purna jalanira. nggih, para pamidanget sampun dipun aturaken tuladanipun materi tembang mapsi ingkang katemben menika dandang gula panglipur Tulare. Dene titilarasipun pelok patat 6. Inggih. Kanthi menika ing Menika wonten WA ingkang mlebet naming kula wacake mangke sak sampunipun priwara nggih. Nggih, Karena nggih. badhe Nggih. priwara rumiyin Setuju kula. kadang mangke sasampunipun priwara tulodo Sekar Mapsi badhe saking Pak katuraken. Darso menika. Oh nggih, monggo priwara rumiyin. Aku udah kenyang banget nih. Loh, itu makananmu masih banyak banget loh. Nggak kamu habisin? Enggak deh, udah kenyang banget ini. Tahu nggak? Ini itu termasuk food waste loh, alias boros pangan. Tahu nggak sih, di Indonesia ada 23 sampai dengan 48 juta ton makanan yang terbuang sia-sia setiap tahunnya. Di mana jumlah ini seharusnya dapat digunakan untuk memberi makan 61 hingga 125 juta orang di Indonesia. Lalu, apa saja hal yang bisa dilakukan untuk meminimalisir food waste? 1.
Menyusun rencana menu makanan. 2. Berbelanja bahan makanan sesuai dengan kebutuhan. 3. Menyiapkan makanan dengan baik dan benar. 4. Mengkonsumsi bahan makanan sesuai kebutuhan. Dan jika ada makanan berlebih, bisa dibagikan ke orang-orang di sekitar. Jadi, yuk stop boros pangan. Kalau gitu, aku bawa pulang aja deh sisanya. Biar bisa aku makan di rumah. Hihi. Nah, cakep tuh. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Mama, nih lihat gambarku bagus kan, Ma? Ih, adek, udah sana main sendiri dulu. Mama lagi pilih-pilih baju buat lebaran nanti. Udah sana. Papa, bagus kan gambarku? Randi, kamu dengerin nggak kata mama tadi? Hah? Sana main sendiri. Aku butuh didengar. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Anak yang kurang perhatian dan kasih sayang orang tua biasanya cenderung mengalami berbagai masalah kesehatan, baik fisik maupun mental. Letakkan gadgetmu, perhatikan anakmu. Jangan sia-siakan usia emas mereka. Mereka adalah penerusmu di masa depan. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso toh, Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Gemilang. Sumau. Para sutresna budaya mliginipun tumrap para kadang ingkang tansah suka paring kawigatosan dhateng giaran arum dalu saestu nyaturaken sanget ageng panuwun bilih dalu menika sampun kersa nyawiji midhangetaken giaran arum dalu langkung-langkung kala wau sampun kula aturaken Raka Mas Parudin Pak Yarkoni lajeng wonten ing tlatah Banyu Biru menika wonten Bapak Maryadi lajeng Bapak Hadi Sariyah wonten ing Wates menika Bapak Restriyono ugi wonten ing Wates sugeng dalu para bapak kadang kula ingkang wonten ing Sewukan menapa Bapak Triyono lajeng wonten ing Kali Bening menika Bapak Parwito sugeng dalu Pak Parwito matur nuwun pintunanipun tulodo Sekar Mocopat ingkang saestu ndadosaken remening manah kula malah dipun antu-antu kapan ngirimi tembang penting ngoten. Sedaya meneh lak nulis WA. Nggih. Lajeng pilih dipun terasaken Bapak Sigit kala wau sampun wonten WA ingkang mlebet Bapak Darsum. Nggih, saking Pak Darsum niki. Kula wacake nggih. Nggih, monggo.
Sugeng dalu para paraga ingkang ngayahi tugas wonten ing Gemilang FM. Nggih. Iki kok ndengaren iki biasane sok kru Gemilang. Nek kru. Nggih kersanipun ora ming monoton. Nggih. Kula saking Kusire Androng. Wonten Bonjitan. Darsom. Badhe kinten-kinten kagem Pak Heru Sanyoto, kagem Om Pam wonten Perum Karet, sugeng dalu sugeng lungon, kagem Pak Suyadi, Pak Supar, Pak Yami, Pak Rajiman wonten ing Candi Mulya, sugeng dalu sugeng aso. Ugi kagem Pak Taryono, Pak Parijo, Pak Agus, Pak Jono sing semangat lelatihan kobro. Nanti gue. Saya arep nggih pitulasan. Nggih. G pantes napa? Kok G pantes? G pentas HUT 17 Agustus yang ke-81. KG kangge apa KG iki? Kangge Pak Parno, Pak Panjang, Pak Tono wonten Klentengan sugeng dalu sugeng aso. Matur nuwun Pak Darsom iki ajek iki ngirim WA. Monggo nek nulis yo akeh banget. Nggih, cucuk ngoten. Mangke lak yo ana sing bales. Nggih. Wong menika sampun ngirim-ngirimi to. Langkung Pak Yami menika kelumperet. Menika mangke lajeng kintun WA utawi malah telepon menika. Lajeng sugeng dalu ugi katur Bapak Antonius Budiarjo ingkang lenggah wonten Sambi Rembe Kabupaten Pakem. Kecamatan Kabupaten Sleman mapan wonten ing Pakem. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Haji Maji Fahroji. Wonten ing Srumbung ning Pasir Dusun Lali kula. Wingi menake aku ki yo ngrungokke terus. Kula kesupen anggenipun nyatet alamatipun. Pak Haji Maji Fahroji, Pak Srumbung. Lajeng Bapak Toyo wonten ing Mriyan. Keluar nggih menika. Keluar sugeng dalu Pak Sukarjan wonten ing pundi Cabean Srumbung. Wonten WA malih menika. Kula waca nggih. Nggih. Dan iki ning cepet iki WA. Saking Bapak Yami. Dengan ngendi kok cepet nggih. Ayo ning rong lare sugeng dalu para paraga Gemilang FM. Lajeng matur nuwun Pak Darsom. Isipun kirimane wis diwono tekan menika. Nggih, aturaken ageng panuwun nggih langkung-langkung menika katang kula ingkang kula sebat-sebat ugi sampun ngintunaken serahipun. Bendalu Bapak Haji Sugiono, Bapak Sigit Widodo lan Bapak Jumiran. Tasih tetep nyawiji siaran Mocopat sik ngangeni. Saking sinten? Muga-muga Mocopat tansah kumandang ing angkasa. Amin. Amin, matur nuwun nggih. Mangayun-ayun. Mangayun-ayun. Nggih. Saking sinten ingkang wonten ing Sedayu. Oh, Mas sinten Mbak Haji? Dalange Parikan. Nggih sinten ya? Mas Fahrudin. Mas Fahrudin. Matur nuwun Mas Fahrudin. Iku anu ditambahi AR. Oh, nggih ben kaya Pak Kiai Krapyak ya. Mboten niku julukane saka wong Sedayu dhewe. Oh, menapa? AR niku asal rame. Oh. Menawi kula apalanipun Nggih. menika Pak Kerto. Pak Kerto. Inggih Pak Fahrudin menika langkung moncer dipun sebat Pak Kerto. Oh, nggih niku lho ngaten nggih. Critanipun Sedayu niku kan Mas Fahrudin ya ana rong kesenian. Nggih. Sing siji Kobra Siswa, sing siji Jadilan. Nek pas Jadilan iki senengane sing sok nika ndukir-ndukir kimpul nika. Nggih. Nggih. Nek
Pas ngobrol senangnya sok dadi Pak Kerto seneng leng nyekali pecut. Pak Kerto gawanane pecut nggih. Ah nggih. Nggih. Kendala masuk hauten. Monggo mbok pilih tesih ingkang dipun kintuni Bapak. Oleh Sumadi kalih Desarni wonten ing Patran. Juragane Bawang. Ibune Bawa. Lajeng Pak Parwito, Pak Tarno niku ya ajek setel radione karang radione ya wis suwe ning lantas didandake. Nggih. Niku sugeng dalu, sugeng midhangetaken Pak Rehadi wonten ing Klodran. Lajeng Pak Jumino, Pak Gino, lajeng Simbah Kasbi nggih ngaturaken sugeng dalu. Simbahmu Adi saha ingkang wayah Elvina sing ayu dhewe nggih tukange girong digangetaken tukange girong Bapak Simbah Ramejo nggih wonten ing ngelerop sugeng dalu sasae panjenengan nggih monggo matur nuwun niki katur kadang kula sing tak kangeni Roko Mas Santosa Dewa nggih. Pak Dalang watu nggih. Ya Pak Dalang ya nggih pokoke wong ngabahi napa-napa lajeng Mas Ismanto wonten ing Karangwatu. Ku ya Pak Dalang ya. Pak Dalang niku mah nganu tukang nyungging wayang bareng. Nggih. Lajeng pakar mural mangidul malih niki kanca lawas wis ora tau petuk jane panjenengan badhe kula ajak sowan mriku ya Mas Kit. Pak Cucuk Lampah. Pak Taryono wonten ing Keraharjan nggih. Keraharjan nggih. Sugeng dalu Pak Tar nggih mugi-mugi napa nggih sehat kemawon nggih bagas lan waras nggih. Ngaten. Nggih lajeng Pak Misuwun wonten ing Jumburan. Pak Haji Prayitno, Pak Sarono, Pak Rismi, Pak Nur Sahid mudhun budayanipun linangkung warga Kleben nggih. Kala wau mudi-mudine sampun giat anginipun resik-resik pinggir dalan karo masang gendera umbul-umbul kanggo napa nek basa Indonesia menyongsong nek basa Jawa napa. Ayo mangayu bagya dinten kamardikan nggih. Pramila monggo warga sanesipun ugi gembregut anggenipun sama napa nggih mangayu bagya dinten mapak nggih dinten kamardikan niki ya wis ana sing arep nganake warna-warna nggih ana sing arak-arak ana sing pentas seni kados dene wonten ing Grebeg menika badhe wonten ringgit wacucal bareng gitu nggih niki mangke anu bintang tamune saking Gunung Kidul niki Grebeg niki mangke ngaten nggih oh Grebeg Banyu Biru nggih niku bintang-bintang tamu ini nggih saged menika nggih monggo pun lajengaken para pamidangan mekaten nggih sawetawis anggenipun kintun-kintun kala wau sedaya sampun dipun sebat boten kesupen kados dene Raka Mas Yarkoni ugi sampun kula sebat-sebat kala wau mugi-mugi sedaya tansih tesih wungon ngaten nggih cegah wungon midhangetaken arum dalu prayoginipun dipun terasaken salajengipun Sekar Wajib Mapsi tumrap siswa putra tawi kakung inggih menawi gandang gula pengantin anyar ingkang samangke badhe dipun tuladani utawi dening panjenengan ta menika nggih kintosan nggih dening Ki Jungiran nggih nggih leres menika kripik gedang kripik telon ngeten nggih tegesipun padha le renyah ta menika pengantin anyar nggih nggih kasinggihan para sutresna budaya ingkang dalu menika saestu tasih jingleng nggih wonten ing giaran arum dalu kala wau tuladanipun dandang gula panglipur ingkang wajib tumrap para pasarta
putri. Sameneika ingkang kula aturaken dandang kula penganten anyar dene titilarasipun menika tesih sami nggih pela patet 6. Menika nggih kedah kaliyan titilarasipun. Inggih kaliyan. Cinema loro cinema manam cirolu manam cirolu keduren mboten Pak Sigit pas saipun loro cinema mama manam cirolu cinem lho kok kleru niki cinem ngoten cinem iki ketetesan banyu ra ketok ngedeblok cinem menika titilarasipun salajengipun kepareng kula ngaturaken cakepanipun ingkang padha pisan kanthi nyebut ing asmane Gusti Allah ingkang maha mirah maha asih sejatine jalan puji iku emong Allah ingkang darepeni
jagat raya ya alam sawekung moho welas asih cetro kang ratoni tinaning agama yakti kukuting alam donya menika padha ingkang sepisan beberapa sikit lajeng dipun terasaken padha kalih inggih para sutresna kula lajengaken nggih padha ingkang urut kalih menika tesih dandang kula penganten anyar among kunjuk mreng patuko Gusti ambon nyembah sakumaulah anggarap DPDP hamba nyuwun pitulung pinedakno margi kang yakti margining tiyang kathah ingkang bagya patuko paringi nikmat sanes margi bebendulan sasar sami amin tutuping donga mekaten laras mboten Bapak sing leres sangat. Wah, terus tambah liar-liar ya. Gampil dipun tulodo. ngeten nggih. Nggih, kanten mangke para bapak saha para ibu pengamping dwija pengamping menika saged menapa wiwit ngemunah saha gladi para putra siswanipun ingkang inganggep inganggep tegesipun dianggep wonten menapa potensi apa ingkang mangke saged dipun
kemonah ajeng-ajeng dipun menapa pengayun-ayun. Kalau wau Mas Fahrudin dipun ayun menika saged nuwuhaken macapat ingkang leres pinunjul sae. Sinten-sinten kemawon tak kirimi sisan nggih. Nggih. Nah, sepisan menika pangarsa ngrangkep koordinator Yuri tingkat Kabupaten Magelang. Menika Ibu Rayung Sari sarjana pendidikan SPD ingkang lenggah wonten ing Medangan. nggih. Lajeng menika wonten menapa anggota ya apa? nggih. Anggota ya Warganipun utawi Panyengkuyung Yuri kalebet Ibu Wahyu Neni. Wonten ing Gondang menika. Ingkang wonten Gondang putra dalem Ibu Markamah SPD. Lajeng Ibu Susiati Rahayuwati SPD MPD wonten SD Grabak 1. Ibu Endah Praning Diastuti SPD SD Margayasa kelebet Mas Awa iki sesuk mesti maju meneh iki. Lajeng Ibu Triana Dewi SPD SD Pakis 1. Ibu panjenengan madosaken gantinipun limpat sampun minggah SMP nggih. Ibu Wiwi Panca SPD MPD SD Jogonegoro. Ibu Niti Pamungkas SPD SD Mertoyudan 1. Sugeng midhangetaken Mbak Rina Ibu Rina Sofiani SPD SD Wonogiri Kajoran. Lajeng Ibu Eva Aprilia SPD SD Payaman. Bapak Heru Prianto SPD SD Soro Yudan Tegalrejo. Ibu Christine Veronica SPD SD Pucang saha Bapak Bambang Wijayanto SPDI saking SD Pandean ning lenggahipun wonten cedhake jalan tol sing dibangun Jomboran Pak jejer jalan tol. Pak Sofa wit sugeng midhangetaken. Dados ingkang pun sobat-sobat menika para bapa lan Ibu Dwija pengamping nggih ingkang nalika tahun kepengker nggih menika kasil damel putra siswanipun dadi juara lomba tingkat kabupaten. Nek tingkat kecamatan jelas wis juara 1. Lajeng dadi di lomba meneh tingkat kabupaten menika lebet 6 besar. Niki wonten WA saking Kadang Kinasi wonten ing Blangkona niku Mas Haryanto. Nggih, nderek kinten-kinten wagi kagem Bapak Taryono, Bapak Nur Said, pinangka keluarga ageng permadani Bregodo sepisan warsa sang dosa walu mugi sami pinaringan bagas lan waras. Nggih kanca-kanca permadani angkatan sepisan ingkang wonten SD sing tingkat nggih. Menika tahun pinten ingkang Bregodo sepisan menapa? Tahun 1900 nggih. Leres menika bintang kelasipun Mas Haryanto. Bintang kelas. Nek sing ngendika niku bintang menteri wong nek jagong ning mburi dhewe. Matur nuwun Mas Haryanto. Nggih, mugi-mugi tansah pinanipun menika mesti tansah nyawiji nggih katitik saben-saben mesti-mesti ngintunaken WA-nipun. Nggih. Pisan malih aturaken panuwun dhateng Bapak Haryanto Tibyon nggih. Si wonten ing panjenengan. Mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan, bahar saged ngayahi lelati dhateng bebrayan. Setunggal malih niki Kadang Kinasih wonten ing Jedhak. Oh, Pak Kaji. Nggih, Komarudin. Nggih.
menika sok-sok teng jedak ning sok-sok wonten Pagersari Wah, nggih. daleme loro magrong-magrong. Satunipun kula ugi tasih ngantu-antu Bapak Budi menika lho ingkang sanipun kala mangsanipun Budi sinten menika Budi Juwana. Nggih, kalian Mbah Tik menika ingkang sok kersa rawuh wonten Gemilang nah menika dipun aturaken sugeng dalu Pak Budi Juwana nggih. Nggih. Wonten ing pundi menika Sorogenen. Sorogenen. Nggih, muntilan Kecil. Jambian. Kecil. Sampun anggenipun kinten-kinten. Sampun monggo nggih. Ngeten dipun terasaken Bapak Sigit menika pilihan Setunggal malih. Oh nggih, sinten Mas? Menika Ibu Kepala Bidang Kebudayaan Oh nggih. Kabupaten Magelang. Nggih, opo Ibu ngono. Tati. Bu Tati, Saya Bapak Kasih Pembinaan Budaya Kabupaten Magelang. Tunggal malih Bapak niku Mawardi. Mawardi. Ngaturaken. Bu sinten niku sing setunggal malih? Sing setunggal malih sinten Bu? Sing biyen nang ngene iku ngurusi budaya niku kok lali asmane. Bu Kabit. Bu Tati. Setunggal malih. Bu Asih. Bu Asih, Bu Widiase. Widiase nggih. Di Widiase. Bu Widiase menika jan estunipun tesih grengseng menika namung karana winates paripurna. Winates lenggahipun mongko nek dalu ya ora wani. Nggih. Dipun kirimi mawon. Nggih dipun sebat asmanipun inggih. Paringipun panjenengan tansah dipun antu-antu ing babagan budaya Jawi Mojopatan. Nggih. Yen ngaten pilihanipun monggo Bapak Sigit karena pilihanipun menika ugi wonten pinten-pinten pilihan. Menika dipun dum kemawon. Wonten ingkang kinanti Buminatan, lagu Mataraman. Kula tapi nggih. Nggih monggo. Cicin lemah Nam cin marlur cin lemah Roma nam ciro Cicin marro ciro nam cici Mo ciro cinam cicin nam cinam menika titilalasipun sana cakepanipun nggih didongake aja kleru maca nggih ya karang ya sing kendel mawon boten sak ragu-ragu sapa kang kepengin wangsa ngadepe ngarsaning Gusti miraya dalan agama dalan kang bener sayekti yaiku iman lan takwa ngestokake mring agami menika ingkang padha sepisan nggih menawi nggih kalih nggih kalih menika sedaya pun aturaken monggo ingsun wis
aparing penop marang wong kang padha kapir siksa kang bakal tinampa angin dewa ing pakarti sikape regeton lan ngucap luwung yen tumita siti pun kalih padha para pamidanget sawetawis mekaten nggih tembang-tembang materi kagem lomba wonten ing taun menika mantena karana wekdalipun minates sanget mila boten saged dipun aturaken menapa werdinipun menika kanthi jangkep nggih Bapak sithik kok ya isa ta namung menawi cara garis ageng kemawon menika boten gayut kalian menapa isining cakepan namung kados pundi tumrap ajaan utawi menapa imbuhan tumrap para putra menika kados wonten grengsengipun nderek mekaten lomba menika kados pundi pengemanggih panjenengan Bapak Sigit. Saderengipun menika wong cetha menawi ingkang menika sekarnya ingkang kamot ing surat Al-Asri. Cetanipun kados pundi makasih. Inggih. Cetanipun wonten ing mriki sedaya nggih kejawi para siswa menika dipun anjuraken utawa dipun dawuhaken tansah ngluri budaya Jawi ing babagan basa Jawa. Nggih. Karena basa Jawa menika nggih nggadahi watak lan sifat ingkang ageng sangat ingkang agung. Pramila menika dipun jumbuhaken kalian surat Al-Asri nggih. Nika estunipun kondo napa nggih. Kondo nyekeli hak-hake ning aja seneng padudon. Dirembug kanthi sabar sareng. Menika menapa kemawon ingkang kamot wonten ing serat menika wonten ingkang wonten ing sekar menika Mas Kaji. Waduh, kula rumaca banget ini. Ingkang baku menika nggih. Kapule siswa-siswa menika kejawi menika ya sing saged ledo sinau gulang mring agama lan ilmu ning umum ben kabeh loro niku maju bareng. Ya agamane ya oleh ngelmune umum ya oleh sesuk nek ya dadi pegawe ben ora ringak-linguk nggih. Ben maksude ya mbut gawe karana kebutuhan ning ya karana ngamal nggih. Nek kula matur malih sing serat Al-Asr kala wau dipun sebataken namung wonten 3 ayat. 3 ayat nggih. Ini ayat ingkang sepisan menika rak kala wau sampun dipun tingkasaken. Nggih. Menika cetha sanget nggih. Kanthi nyebut asmaning Gusti. Lah menika dene ingkang kamot. Ingkang kamot wonten ing surat Al-Asri menika surat Kesipun Al-Asri menika wonten ing Al-Qur'an menika kaserat minangka serat ingkang kaping 103 terus 103. Menika dipun sebat mung 3 ayat. Ayat cate karena mila surat Al-Asr menika namung wonten 3 ayat. Lajeng dipun terasaken kapisan tegesipun menika ingkang ayat sepisan. Menika sampun cetha sanget dados demi waktu. Ya dipun aturaken dening temban menika dados tiyang gesang menika saged budidaya murih wekdal menika sampun ngantos namung
kabucal kanthi muspra. Percuma. Tegesipun karana waktu menika wekdal menika mboten badhe wangsul malih. Dadi nek digunakake kanggo ngibadah karana wong urip kuwi ditetahke ning alam donya supaya padha manembah mring Gusti. Ngaten. Oh, menika nggih. Dadi wis pinter. Dipun terasaken mangkono werdinira wigatine wektu. Dados wekdal menika mila wigatos sanget datan ngomongake asar dados mboten ming wal ngasri niku ora ming asar tok ngaten nggih. Najene wektu yakti tanpa upami ngantos kados dene wekdal menika nganti ora kono digambarke kaya ngapa. Saking pentinge. Hasil nomor 3 kuwi. Ha nggih. Dene ayat kaping 3 ta menika ingkang kaping 2 rumiyin. Nggih. Kaping 2 menika sayektine menungsa menika padha kapitunan. Lah menika dipun sebataken nek wektu ki ora digunakake do tuna. Ora badhi ngoten. Ora badhi. Ha yo sing ping 3 niku. Kejaba wong kang padha mukmin. Lah menika. Dadi nek wong sing mukmin kuwi ya sing wong ora rugi. Karepe wong niku ya kandha dadi wong mukmin niku. Wong mukmin niku ya mestine manut karo peraturane agama. Nek agama ndhawuhke ngibadah ya ngibadah, nek ndhawuhke dokon gelem amal soleh lan liya-liyane menika termasuk ngemote ngelingke nggih. Ngemote utawa ajak-ajak marang kabecikan niku dipun sebat wonten mriki. Nah menika lan weh pemut netepi sabar sayekti. Wis purna jarwanira. Jarwane 3 ayat menika ningasaken bilih wekdal menika mila aji sanget. Nganti ajine wektu ora kena digambarke kaya ngapa, mulane wektu do digunakno sak becik-becike. Nek Mas Haji, niku kok disebatke teng pilihannya. Sapa kang kepengin wangsul nang ndi kuwi? Wangsul ngadeg mring rasane Gusti. Nggih, sampun cocok. Apa larian pisan kali mereka wonten gane kepengin bali ngadeg ning ngarsane Gusti. Oh, nggih. Kesipun seda ta menika. Nggih, jalan kang apa? Milya dalan kang bener sayekti. Milya dalan agama niki. Lah niku tiyang dipun kedahaken nggadahi kapitadosan nggih. Kudu takwa nggih, takwa nggih. Wong ki nek ora nduwe kapitadosan uripe mesti ndungsang rangsang nggih. Paling ngono nek wis tuwa lelaran kae yo wedi. Nggih, wedi nggih, ora duwe kemantepan. Tapi dipun wastani kula tesih kemutan ngendikanipun Yang Wasita Jati menika menawi tiyang boten nggadahi ngaten menika dadi wong uripe ora dunung. Ora dunung mesti ngono duwe watak napa niku serakah. Nggih, nek wong wis duwe watak serakah niku dadi napa nggih mboten apike wong bebrayan nggih. Niku nek isih rasa. Nggih, sesuk nek wis ora rasa, bingung. Kuwi nek ora dedasar kepercayaan agama. Nggih, kuwi njuk samar. Sesuk njuk piye aku. Nggih niku jane tuladha niku kathah sanget nggih wonten ing pengaosan wonten ing babagan budaya menika sadaya menika dipun kemet kanthi pituduh lan conto nggih. Nggih. Ing kados dene budaya Jawi ingkang wenjang badhe dipun gelar wonten mlebet wonten leres menika nggih. Kadosipun ngaten nggih. Nggih, jlentrehanipun menika tembang menika. Lajeng kala wau kula matur menika ajakanipun tumrap para putra lan kados pundi murih sami remen kalian maca pat langkung-langkung ngadepi badhe wontenipun lomba menika. Nggih, dadi siswa menika lak wonten ingkang sampun dipun tuding dening bapak guru saha ibu guru. Latihan maca pat sesuk melu lomba. Ya siswa sanesipun kudune wani nembung. Kula nggih melu ajar Pak Guru. Dadi sing ngajar ora mung wong siji sing arep melu lomba.
ning liyane nek iso melu-melu belajar sapa ngerti sesuk tahun ngarep dheweke iso melu lomba. Nggih, kejawi nika dudutane ngoten Mas. Menawi badhe wangsul kejawi ndonga, sadurunge ndonga ya bocah niku nek iso dikenalke tembang Jawa nggih. Ya ditutup nganggo tembang Macapat yo Pangkur sing sithik Mas Kumambang sithik. Lah menika kanthi dasaripun dipun cakepanipun dipun ento kangge donga panutup. Donga panutup. Nggih. Menika gaweane Pak Guru malah ngarang. Sangsaya kathah ingkang seneng nyembang menika teges budaya seni Macapat menika bakal badhe ngrembaka. Karena mriki dipun antu-antu menika dipun ajab menika. Wonten mriki rak dipun sebat-sebat saben-saben gatra menika cetha sanget ngreksa budayanipun Indonesia mrih budaya luhur. FTBI dadi srananing lelati tansah sengkut lan gumregut. Lah menika ajakanipun yuda sengkut gumregut basa Jawa terus gumala. Nggih nek do seneng nembang ra kitung ora apal ra apa-apa ya. Apale ning larik pisan ping pindho ora apa-apa. Nah niki sing Macapat sing Durma niki kang ginayuh mekaring budaya Jawa. Gadhahi gegayuhan to supaya budayane Jawa ki iso mekar ngrembaka. Kaya Praseswa Gya Angudi lek ndang do budidaya. Nggih. Ajeng aja gampang kembo. Lah menika tegesipun terus kendo angel awak semangat. Nah menika kendo urung jajal wis aku ora iso moh. Nah menika acaranipun mungkin nek karo amek jagung karo nembang awet ngarit karo nembang wis ora apal to niku. Nggih menika lan sak terasipun namung imanipun kok wekdalipun sampun telas menika warung dalu sikit. Kanthi menika mbok pilih namung mekaten nggih para sutresna Kiaran Arum Dalu wonten ing wekdal menika anggenipun derek nyinaoni utawi gladi sesarengan materinipun inggih menika MAPSI kalian FTBI wonten taun menika. Sepisan malih mbok pilih kok wonten kirang kepara wonten lepatipun nggih awit saking cubluking kula tetiga. Kanthi menika mugi panjenengan sedaya kersa paring lumunturing sih aksama lan kula tetiga nyuwun pamit. Mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan saged pinanggih malih wonten giaran candhaipun. Arum dalu kados padatan kapungkasan kanthi sekar pangkur. Prakatang lan prasutresna sing wekdal Macapat nanggih pinupus kya nyuwun mungkur nglanggana kungi wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun kenging pangaksama entuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamirsa Kiaran Arum Dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit andu basuki mugi rayu ingkang sami pinangi mitutur ing sami kana pangajapipun budaya Jawa muga-muga bisa lana kepara saya ngrembaka Macapat bisa tansah ngawiyat
Nuwun.